Prangacampo samya madali lir tathit wileding kota dayangkung mangun sang nidi benjang sang cimicil ladinya ngedaliwus terus to suruk wilaka kaya buta sing regil mangkita anggir Kurwadi wonten timbaling kadhawuh kados pundi papan nimbaling Kang putra pun Kurwadi wanten ngemban dawuhipun ingkang Rama nenggih kok Adipati Dastarata awit Rayindika Raden Wijasena nedya miwiti babat Alaswana Mertani pun paman kinen ambedalaken kadang-kadang dika para sata Kurawa supados bebantu kadang-kadang dika pendhawa anggenipun babat Alaswana Mertani lajeng keparipun paman Hari Suman kados pundi yen to ngega dhateng aturipun paman menika mboten usah dipun bantu mindhak sak mangkih Kresanja Mbuyawit menapa wujudipun wana marta menika wana ingkang gawat kliwat-liwat wingit kepati-pati nggih yen to sak mangkih kadang-kadang dika para sata kula bebantu anggenipun para kadang dika pendhawa babat Alaswana Mertani tertemtu sak mangkih badhe Kesanjabaya ngestaken dawuh paman lajeng keparipun paman Hari Suman kados pundi mboten sanyendikane menapa ingkang dados dawuhipun Rama Koko Adipati Dastarata dipun plawat saking katebian nggih swawikla dherekaken paman Hari Suman Wanodayatama ngambararum ring kusuma
dregang solaira ora bakal pangling iki kaya Atmajaku Wijasena kang wis kuntur ana ngarsanipun ibu kula padha Basuki Wijasena antuk pangestu Kunti babuku Widodo tekaku ana ngarsamu Kunti babuku basaku progage tampanono ya wis tak tampa ya kula gawe bombong pengkelepun ibu kula Wijasena lega rasane pengkelepun ibu kula dene jeneng sira Wijasena wis kuntur ana ngarsanipun ibu kula lah banjur kepiye kabar kawusanane kula nggonmu ndak utus supaya nanjihake janjine Dastarastra manggon ning Rengkuh Praja Ngastina apa sakmengko bakal dibalekake ana ngarsane anak-anakku para Pandhawa kula Wijasena sing gedhe pangapuramu sing gedhe atimu Kunti babuku aku tumekeng Praja Ngastina ora antuk gawe tegesi negara Ngastina utamane kadang-kadangku Kurawa ana ingkang wis dijumenengake minangka Pangeran Dipati Anom ora ana liya maneh kejaba amung Kurupati kakangku mula wurung ora wurung para kadang-kadangku Pandhawa ora bisa ngucik maneh wetahing negara Ngastina Kunti babuku kaya mangkono ya kula tegese Dastarastra wakmu iku ngono nedya mblencani janji rikala semana ya kula nanging wektu dina iki para kadang-kadangku Pandhawa dilintoni wujuding wana mertani samengko kelakon ndak babati samengko bakal tak babati kena kanggo ngeyup kena kanggo kamuktene kadang-kadangku Pandhawa Kunti babuku kaget risang kabirangmu renangkala kinampe kambit dosarnaning bawana lah kok bisa kaya ngono kula negara Ngastina sing jembare kaya ngono lah kok banjur dilintoni wujuding alas ingkang winastan wana mertani kula dadekno kawruhananmu Wijasena Kunti babuku kepiye wana mertani mujudake wana kang gawat keliwat-liwat wingit kepati-pati kula samengko yen to jeneng sira nedya mbabati wujuding wana marta samengko bakal kesoncombaya ya kula wis karepen diloro kaya ngopo samengko Wijasena dhewe kang bakal ngawaki bagune minangka kanggo kamuktene aku sak kadang-kadangku pendolan uga Kunti babuku mula wektu dina iki wis adreng cukeng wis gedhe tekate Wijasena bakal babati wana mertani amung pangestu Kunti babuku sing tak jaluk yen to kaya mangkono adreng cukeng apa kang dadi penggalihmu kula pun ibu amung bakal paring pangestu muga sakmengko minangka kanggo dalan kamuktan iku sak kadang kula aku njaluk pamit Kunti babuku
Arjuna Suyong para Sudebya Sudebya sawara wara Aputra dikaya ngopo kelakon tak lakoni bakune aku sakadang bisa nampa kamukten minangka nugrahane saka ngarsaning Bathara mula wektu dina iki aku bakal miwiti babat supaya kanggo muktine aku sakadang-kadangku Pandhawa Katekaping Prawandawa sumaping pabarisan para nang kono gawe gelar wang-wang latalah bojleng-bojleng iblis lanat lakune padha jek-jekan wis ora pati banget wis sawetara suwe aku jejaga rumeksa kawidagdaning praja Indraprastha lah kok kae kaya ana jamak lumrahing manungsa kang kumawani samengko ana jamak lumrahing manungsa kang kumawani gawe daredah gawe titrip gawe rusak praja Indraprastha aja takon dosa konan patih sapujak aku gegulung krepek mesta kamuwan
Ayo mandek kok Gus. Wae layak. Sadra kae minangsa minangka jejaring manungsa utawa jejaring titah aku sipate kajiman. Mula ora mukel yen ora bisa weruh kelawan aku wae. Samengko aku bakal ngisep oyoting mimang dimen aku bisa mawujud. Ayo mandek kok Gus. Trisang kabirang arenanggol kinempet kambit latalah wis ora patut banget Gus. Kowe ento tak pespadake sipating satriya para gage ngaku Gus. Diwanokake aku satru saka Sabtuwarga aranku Wijasena kuwi sapa? Aku pepatih Praja Indraprasta aranku Patih Sapu Jagat. Ana wigati apa konmu ngadeg lawan lakune Wijasena? Wektu dina iki kowe tak anggap luput. Awit tak sawang-sawang saka kadohan kowe ngrusak wujuding kedaton, ngrusak wewangunan Indraprasta. Ning kene dudu wujuding negara, dudu wujuding kedaton. Sawetara swita ulatake iki wujuding alas ingkang aran alas wana mertani. Iki wujuding kedaton. Mbah ora idep kowe ngrusak wewangunan Praja Indraprasta. Aku jeboli wreksa, aku jeboli kayu. Ora jamak lumrahe Wijasena bakal gawe sengsarane yen mara kaki wektu dene kayu. Lereno anggo numbak bathi wana mertani. Besok ora gelem saiki apa dene. Ora kena tak pringkake bejo aja takon dosa gegolong bapeng pestakamu den. Waduh, wetan. Wah.
Wedian. Musteng rono pepulih risak ing wadya Kyamonde pusaka mung kasih latalah lah kok urusane ora jamak ampuhe magila-gila kowe Wijasena aja takon dosa sak mengko bakal tak tamani Aji Jalasatra klakon mlempuk tanpa daya kowe Wijasena latalah samengko Wijasena bakal nampa bebaya bakal nampa bebaya awit saka dayaning Aji Jalasatra mula wektu dina iki dadi aturana ngersani sinuwun Prabu Yudhistira aku ora bisa ngubah ora bisa usik kaya-kaya ana daya mandya kang nempuh ana angkane Wijasena satemah aku mlebu tan bisa monggo puliya Pandhu bapakku aku tulung ana Pandhu bapakku Permadi pun kakang tulung ana pun kakang Kesanjabaya Permadi Marma wadya tresna lulut tresna tuhu ajrih asih pinunde pindha Bathara Permadi aku tulung ana Permadi Kang Mas Wijasena panjenengan kenging dayaning menapa wah aku ora meruhi kaanan iki bakune aku ora bisa ngubah ora bisa musik saka pangrasaku kaya ana daya kang nempuh lan angganipun kakang lajeng keparingipun Kang Mas Wijasena kados pundi
menapa kedah ingkang rai matur dhateng Kanjeng Ibu Kunthi Talibrata. Waja. Lelakon iki amung permadi kang mangerteni. Babu Kunthi Talibrata samengku. Aja nganti mangerteni kahananipun Kakang mundhak gempal atine. Lajeng keparingipun Kang Mas Wijasena kados pundi? Mula wektu dina iki kaki goleka tetombo kanggo usadanipun Kakang Dimen Samengku pun Kakang Waluya jati kateman Waluya. Yen to kados mekaten terang terwaca dawuhipun Kang Mas Wijasena kepareng ingkang permadi nyuwun pamit sartanipun nyuwun tambahing pangestu sing ati-ati permadi. Carita Raden Permadi Arsa ngupadi usada panandhangira ingkang raka nenggih Raden Wijasena ingkang rikala semana kenging kemandhen wujudipun Aji Jalasutra bringkat ing kota Brise wong kang munggel kawi pundi ingkang sabating carita nak anteng kang pinuju lenggah wonten ing pertapan Pring Cendani nenggih Sang Begawan Wilawuk nampi wiswanira ingkang putra sesilih Endang Jimambang mangkono alun pangudi asmara nindra ingkang den kawiyo sing lisan.
Trisang Mahayakti saus nyosumedi mungwing patrabaan tang wani ngali wijiling sasongko kang sangking agraning ardi karnandya sira alon ngandika wong wilah ingkang permana candhi ora tomengkung gen anakku bocah wadon anakku bocah ayu anakku bocah sing sedinik-dinik Cimambang wilau latalah wektu dina iki padha becik bisuwanmu nang ngarsanipun bapa namadani pertapan pring cendani nggih Cimambang lho ya awit saka pangestune Bapa Begawan tansah mangke kawidagdan ya Bapa suwan kono ngarsane Bapa Begawan Wilawu namung bektiku katur ya Bapa ya tak tampa kanthi gomberaning penggalih gawe bompong gawe marem rasan penggalih wong atuwamu ing pertapan pring cendani ora liwat pangestunipun Bapa Wemara Gage Tampanono nggih Cimambang tak tampa tangan loro ya Bapa sampun tak petelake ana ndada muga-muga bisa mimpu ana kasantosan lan uga kawidagdane putramu Cimambang ya Bapa ya nggih anakku bocah ayu Cimambang ora temengko bocah mban prayogakna gunung adep ana ngarsaku bocah mban nggih nggih dateng sendika penemban sampun seklangkung prayogi biswanipun kula pun klarimban ingkang sampun sawetawis dangu nderek nyuwita wonten ing pertapan ping cendani menika penemban Wilawu namung keparenga ingkang abdi nyaosaken pangabekti mugi kunjuk wonten ngandhap pada paduka sang wiku Begawan Wilawu ya wis tak tampa pangestuku Para Gage Tampanono sanget anggen kula mundi penemban dikepenake lho dhisik anggonmu ngadhep ana ngarsaku aku bakal ngajarani tekane anakku Cimambang kula semangkaken penemban nggih Cimambang ana wigati apa nimbali kelawan putramu aku Cimambang Bapa selagamu wusak wetara suwe selagamu wusak wetara suwe ndak sawang-sawang kok beda kelawan adat saben ana wigati apa nggih Cimambang kowe menggalake babagan apa Cimambang apa samengko kuwi duwe pepenginan apa samengko pun Bapa bakal ngudanani bakal mituruti apa kang dadi pekaremanmu Cimambang Mara Gage matura kanthi wijang dimeno ratu pangsuh anggonipun Bapa nampa apa kang dadi aturmu nang ngarsaku Cimambang ora kok Bapa aku ora bakal matur nang ngarsanipun Bapa samengko yen to aku matur maloka
samengko mesti wae pun Bapa Begawan Wilawuk bakal nantukake duka kelawan putramu aku Cimambang lho Bapa. Weh ora. Aku ora bakal nanduake duka kelawan jeneng sira anakku nggih Cimambang. Waton sak mengko nggonmu matur kanthi cetha walaka. Yen to kowe duwe pepinginan, kowe duwe kekarepan, kudu bisa ngukur kalawan deduekane wong tuwa tegese yen to sakmengko pun bapa ora bisa mituruti apa kang dadi kekarepanmu gempal penggalipun bapa. Tutu perkara kuwi kok bapa ingkang tak penggalihake. Nanging bapa kudu janji kelawan putramu aku lho bapa. Iya, aku janji. Yen to aku samengko wis matur walaka nang ngarsane bapa Begawan, nanging samengko bapa Begawan aja duka kelawan aku lho bapa. Aja mbok anggep yen to aturku nang ngarsane bapa Begawan iku mono kaya dene ature bocah wingi sore lho bapa. Ora. Ora, ora. Mara gage matura kanthi wijang satolo-tolo. Ngene ya bapa, ingkang tak penggalihake ora ana liya kejaba babagan pasumpenan kok bapa. Babagan impet. Kaya mangkono lho bapa. Babagan impet. Lah kok nggonmu menggalak nganti kuru awakmu wis pirang-pirang dina kowe ora gelem turu, wis pirang-pirang dina ora gelem dahar lan ora gelem unjuk wae. Lah kok suwi-suwi ento tak nengake wae kok saya mbebayani nggih. Pancen kaya mangkono ingkang tak rasakake kok bapa aku menggalake babagan pasumpenan bapa. Lah banjur isine pasumpenan kuwi apa? Awit miturut dawuh para pinter, para mimpuna, para winasis. Impen kapirang telung perkara siji titiyane loro gandayane telu puspa tajem. Titiyane iku mono mujudake pasumpenane wong turu sore, tegese ora ana werdine apa-apa. Gandayane semono uga nanging yen to ngancik bangun gagat rahina anggone nyumpena sakmengko kaya dene perlambange Bathara kang bakal paring kanugrahan lho nggih. Mangkono bapa. Iya. Nanging saelingku ya bapa, anggonku nyumpena banjur rikala semana nglilir anggonku nendra bapa udakara. Wektu kang wis ditetepake dening Bathara biar gagat bangun raina kok bapa. Ladalah. Ora suwe meneh kuwi samengko bakal antuk nugraha saka ngarsaning Bathara Guluk. Lah banjur isine pasumpenan opo? Aku bakal matur ning kok lingsem to bapa. Ora sah isin. Mara gage matura ana ngarsane. Ramamu pring cendani kene. Rikala semana aku nyumpena bapa. Aku nyumpena dicokot ula kok bapa. Dicokot ula. Iya bener bapa aku ngimpi dicokot ula lho bapa. Ngimpi dicokot ula iku mono minangka perlambang ora suwe maneh kowe wis caket kelawan calon jatuh kramamu tegese ora suwe maneh aku bakal antuk sipating mantu kuwi samengko bakal dipundhut garwa kelawan satriya utamane. Apa kaya mangkono bapa? Iya nanging mengko dhisik. Lah gambarane ingkang ana madyaning pasumpenan iku mujudake ula apa awit peranganing ula ku ya werna-werna. Ana ula sawa, ana ula lareangon. Ana ula anakonda. Aku dicokot ula sawa kok bapa. Wah candak. Dicokot ula swadat sing wis yen to sipating putri nyumpena dicokot sipating ula. Peranganing ula iku mono mujudake ula sawa.
bakal antuk jatuh kromo sak ora-orane satriya bagus trahing kusuma rumbesing madu. Apa kaya mangkono, Bapa? Nanging eloke ya, Bapa. Sawise ula kuwi mau nyokot jejempolan sikilku kang sisih kiring kok Bapa tak kipatake. Lah kok badar satriya bagus pangakune Raden Permadi, Bapa. Raden Permadi? Iya, Bapa. Pangakune saka Pertapan Saptawarga kok Bapa ingkang aran Raden Permadi lho, Bapa. Raden Permadi saka Pertapan Saptawarga. Kaya mangkono, Bapa. Sawise kaya mangkono, aku kaya dene ndawake rasa tresna klawan satriya ingkang mapan sakjroning pasupenanku mau, Bapa. Ora ana liya kejaba Raden Permadi, Bapa. Mula wektu dina iki wis dadi tekadku kok, Bapa. Aku ora pati-pati rabi yen to sak mengko ora jinatu krama kelawan satriya saka Pertapan Saptawarga ingkang aran Raden Permadi kok, Bapa. Lah dalah. Oh. Oh Pandita kang karya wangsit bendha kumbang ngajap madu sarining tawang. Latalah wong wilayah kang permana candhi lakok adreng cukeng opo kang dadi kekarepan yen to kena tak pringgake becik ngere Simambang cabarno opo kang dadi gegayuanmu ya nggih yen to mitut wawasanipun Bapa gegayuanmu persasat cibol kaya lintang cecak nguntal cagak yen to kuwi bakal jinatu krama satriya ingkang mapan sakjroning pasupuran samengko ora bakal kelakon nggih manuta kelawan pun Bapa. Aja nganti gawe gempaling penggale wong atuwamu Pertapan Pringcendani nggih Jimambang. Ora peduli, Bapa. Yen aku ndawake rasa tresna nganti tekan besok kapan aku tetep tresna kok, Bapa. Wah, karang ya pun mancing wonten raos kok penemban. Ya kuwi mangkono bocamban. Samengko kule ana calon jatuh kramaku Raden Permadi ya, Bapa. Yen to cabar gegayuanku trima aku kesasaban bumi ora ngerti surya padang jagat Bapa. Lah kok ora kena tak pringgake becik nggen. Wah. Nanging ana tetembungan wong duwe anak wadon iku ngono persasat satru mungguing cangklakan. Mbah klakon mbah ora kabeh mau kapurba saka ngarsaning Bathara. Nanging jejaring titah ana ing Madyapada diwenangake Budi Sarana, diwenangake Budidaya. Murih samengko bisa klakon anggonmu kepingin didhawuhan kelawan satriya ingkang mapan ana ing Pertapan Saptawarga ingkang Raden Permadi nggih. Pun Bapa bakal njaluk pamit. Tak golake calon jatuh kramamu Raden Permadi Simambang. Ingkang pateng ati-ati ya Bapa. Sing sayung sing
Dayutama ngambar arum ringku sumo trekang solaira wis munyo kang gigit ladi Kek slendro mawon mangke nek pelok terus mangke njuk pripun aja sembrono ya biyo ngemban aja nganti lelonyo tanangkunmu matur ana ngarsaku lho biyo ngemban lho mboten menika namung gegojekan sawetawis mangke ndak kalah kalian Mas Petruk kala wau sonten gayange mboten jamak-jamak mbok ya dipun ripih menapa ingkang dados rasmanahipun panjenengan nggih Den Ayu. Den Ayu. Aku wis ora bisa tuwa maneh yen to duweni kekarepan. Aku wis tresna banget kalawan Raden Permadi kok biyung. Ya ampun. Mbok ya pados priya sanesipun. Sing menerus nika nggih nadyan to sampun alu yuswa ning wah tesih tanja nika. Apa kowe mangerti lho biyung ngomben. Lho. Niku riyen yang kula nika. Kerep kencan kalih kula. Biyen jaman babrak-babrake Mas Priya nika jaman nyampur sari kula sing nyanyi. Kenoe golane kula wah klepek-klepek langsung njaluk nomor WA kula. Kencan ting Bandungan. Aja sembrono to biyo. Bakune wektu dina iki aku bakal ngantu-antu kunture Bapa Begawan Wilawuk. Tumekeng pertapan pring cendhane biyung mulaja nganti ado-ado kelawan aku ya biyung kek ngeslaken dawuh Den Ayu. Ya jajah desa Milangkori nanging kok durung ana trontong-trontong sulak ing pepadang muruh bisa kasembadan anggonku manggake satriya pangakuni saka pertapan Saptwarga ingkang Raden Permadi nganti tekan lak-lakaning naga klakon tak umati Raden Permadi.
ayune